Mulai toto. Iki alat sak men apa iki apa ya? Nggo alat sak men. Cilik napar? Guys, arep budal mergawene guys, alhamdulillah. Arep berangkat ning gone aduh kali iki nyebrang kapal yo. Moga-moga selamat sampai tujuan iki. Nota-nota Mbak Isma lagi ngodok iku guys. Mbok longi tek akeh meneh. Sak sembako ning nguri cilik yo. Lha kuwi ae. Lah kae mbok apa sak cilike? Loro. Ayo. Nah, alat guys. Iki lho cilik. Iki gede. Noto alat. Gombale nggo sithik tok. Anduk selimut. Lah ya kuwi sak sembako. Cilik kuwi leh, tiba dolang-dolang sakmono gedene. Iki geden ya, alat sakmono gedene ya. Iki kali jeneng godhog endhog daral sematang kita pateni ora gelem sangu sego guys. Sangune endhog godhog. Mangape 5 kita gawakno sing gedhi 4, sing cilik-cilik 3. Terus iki dhewek kopi. Tuh. Koncote kopi, sangu banyu. Iki kali iki berangkatnya sore guys, soalnya biasanya sore. Mau berangkat kemana Mbak? Pokok neng adoh mau ke Bali guys. Berangkat wong 8 nek situ. Sayang suwe. Montore serak-serak. Kowe nggo sepatu apa sendal ya? Sepatu lek ya kena ya. Kita gawakno kopi, banyu, roti mbek endhog, guys. Gak gelem bantot sego. Ku ben tuku wae. Ora kowe gak mangan sikmu. Ini sepatu kuwi ae. Gak go sandal. Sudah, buka selamat. Budal ya. Ya. Bismillah, selamat sampai tujuan, guys. Kayak apa-apa. Rokok emang wes cas. Helmnya celuk. Helmnya nonton ke helman gak naik mau lewat pasar rak penak senengannya mau lewat kene. Lewat pasar kena ya. Tapi ini
Liwat Surabaya ya. Tuh, ini biasa ya nyebrang kapal dhewe apa numpak bis neh? Maksudnya biasa sih tak kuwi ya. Oh, biasa ngaleh. Lah ya maksudnya ya bis kuwi, bis gede. Berarti gak ombal-ambal bis ngono lho, pemirsa. Liwatnya Jakarta Merak ya. Nyebrang. Oh enggak. Tak kira lewat Merak kono. Merak kono Sumatera. Oh, liwatnya kono. Oh iya, etan kok. Maklum guys, gak roh, gak tahu. Bali ini nyebrang. Aduh ya. Apa melok. Sekali-kali jalan-jalan ke Bali kono ya guys. Atau coba lancar oleh nyambut gawe. Nyambut gawe hati-hati. Ojo anu. Ya Pak, ya motornya serak-serak ya ya. Lalu oli. Yang gua apa? Solar. Oh, solar gak oleh oli. Nah, serak. Ini Peri gak ikut guys, berarti aku kok ya ora iso suwe lho kayak berapa. Merah. Apa? Loh, gak mlebu. Loh, gak mlebu terminal. Nang kene. Guys, masih nunggu bis. Larah bis tekone sok apan dinggo. Nek ngantek bengi gak lho ya, Mas. Oh, nek ning Bali nyegate kene ya? Gak mlebu engko bis. Dadi langsung ngetan. Iya, kopro dadi. Kopro Wong Bluro lewat kono. Lah jare Bluro gak sido. Enak sing lewat Bluro, enak lewat kene. Lah iki kok Kom Bluro wae ijo. iki kok ya ning kene ngumpule kabeh. Cipuk sik ya kontakku. Gak apa-apa. Guys, wis enek wong telu iki wong merah kabeh, do karo anake, do karo bojone. Anake cek cilik-cilik ya dijak. Pering kok ben larutan. Hah? Mendek di. Apa nih ya? Mendeknya apa, Mas? Tapi nang etan langsung gak iso, Mas. Wis coba ya. Pundi, Pak? Lho, dah terus mendeknya ning ndi, Pak, bisi? Ngemelan bayar pajak. Oh. Parah bisi mendeknya ning ndi, guys? Bingung. Orang mlebu terminal kok malah ngeluh. Lah kok mendeknya ini Senen iku enggak ya? Biasanya ki masuk dari sana, guys. Biasanya masuk sana, masuk sana, guys. Nek Jakarta, bis Jakarta, bis apa-apa. Tapi kita kali ini masuk nyegate ning gone depan sini. Nyegat kene kabeh. Dan di BC belum juga kelihatan arahnya kok dari sana, soalnya BC liwate sulur Purwodadi Wonosari.
lewati randu guys. Jadi kita masih menunggu di sini jadi dan sampai bingung mulai ngerti ini guys. Orang ketak-ketak ndek mau info terakhir teko Dong Tuban. Lah Dong Tuban tren iki jek setengah jaman nih guys. Imam Ferry wis nangis ning omah teng terus aku ngepil Bu Deni tak kono sakno lampuku guys. Ora gelem adus nangis bocah. Mape melok emoh tak kira ya sedelok. Dadak bisa sampai surup. Burung ketok. Masih menunggu. Ya Allah guys, sampai suruh guys, bebis yang gini gede. Ya Allah pasti. Neng ngarepe terminal pas ki ngenteni. Berarti ki mangkat wong piro? 4, 5. Oke, ne wong 5 guys. Orang kaya ora ketok-ketok bis. Angkane kok kono guys. Emang numpak kamera gak oleh ya. Ngumpulin marahin yang gini, Lah kok gak roh? Kok carry? Putih kok gini. Nah ya. Lah soalnya kan tiketnya kok gini. Cek ngenteni ya, jual setengah jam. Bisa bawat yang gini. Nanti habis surup. Bos Nadi. Bos guys. Bu. Ketok-ketok sapan. Dari arah sana loh guys, menuju arah sana. Bosnya kain kok kita berangkat ini ya kok mari Tegal. Kok orang mutu-mutu biasa nanti ya Banjir di kok selaku ngantuk ning kene keturun mas iya pilih dan diinfo ngono lho. Biasa kok suwene mbah keturu apa piye? Tau. Aku kok nek kene ra iso ngadeg ngerti ya kelakuan iki. Kok ya suwe. Lah gimana budal jam 4 gak mah. 2 jam ning kene, guys. Boh. Sudah datang di sini. Mau nek budal jam 4 gak malah ngantuk ning kene. Sampai teket sebentar teko gon bismillah. Jalur YouTube. Loh. Anake bose, guys. Malah langsung tak sentrong ya kowe. Langsung mlebu rekaman YouTube. Iki ya BC. Masa iki? Ora di. Itu gale Mas Balu. Kudu iki. Bisa oren biasanya. BC Isma aku ya, Mbak. Oren. Ini Isma ya? Ya. YouTuber. Oh, itu Balu ya. Biasanya ki oren nek kono. Karo Bisero. Oh iya kalau. Wis tau numpak soalnya. Salim. Ayo salim sera kowe ra tinggal ayam melok para kowe ra. Aduh yo. Numpake ra gelem kok kene guys kaetan.
guys, berangkat dari sini. Jam ya Allah Gusti. Jam 4 adalah. Jam 3 sih nyampe aku. Mana ini? Ora, tapi narene sampai 4 aku. Ya Allah, lah ya rarane sampai. Yo, sampai setengah 6. Merai biasa kok kono kok kulon, kok Purwodadi merai. Ayo, balik yuk. Ayo teko Mas Surup, kecae purik bekoh purik mau adus. Purik mau adus tak mandi. Nabi piye? Purik guys, kira-kira ini suwi. Ndang besi ya terai lagi teko guys. Besi ki kok kulon dadi ini suwi kok randu. Sulur kono. Sampai setengah 6. Gimana nek sing ngenteni budal jam 3 wis siap-siap setengah 4 ndeglek ning kono kancane. Sampai setengah 6. Bayangno dhewe guys. Purike matus yo wis alhamdulillah wis teko omah Mbak Isma ya guys. Pak Ribut mau wis munggah gak iso mendek ning ngarepe terminal pas dadi munggahe kudu ning ngetan kono etane. Ya wis ngono guys, Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak sudah selalu nonton konten terbaru dari Mbak Deni, Mbak Isma nggak saran sama masukan. Aku kuwas ketemu kembung semuanya kono soalnya ngatur jumuk gue lepis medek. Oh. Wes Mbak Isma pamit, kita lah ketara dadi wong Mbak Isma sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah sampai ketemu popir masaknya. Inggris. Wih, untuk itu mah dari jam 5, memang budal jam 4 teman-teman. 4, 5, 6, 3 jam. Yes. Sampai biru kabeh. Ayo le. Purik guys. Ayo.